Kami aturkan selamat malam dan selamat datang kepada penonton, hadirin undangan yang berbahagia. Selamat berhibur bersama Gebyar Teater Kesenian Tradisional Jawa Timur Asli, Ludruk Karya Baru Mojokerto. Di bawah pimpinan Bapak Dr. Andes Wulyono Pribadi. Saudara-saudara penonton, hadirin undangan yang berbahagia, sebelum Anda menyaksikan puncak acara Ludruk Karya pada malam hari ini, sebagaimana biasa kami suguhkan dua paket sebagai pembuka. Hadirin sekalian, kita masuki paket yang pertama. Kami tampilkan 8 seniwati kami yang cantik-cantik, Ning Orin, Sakita, dan kawan-kawan, menyampaikan Kur Mars Lambang Kejayaan Ludruk Karya Baru. Saudara penonton, kita masuki paket yang kedua. Kami tampilkan 5 seniwati kami, Ning Narti Wijayanti dan kawan-kawan, mempersembahkan tari remo dengan tata busana wanita. Saudara penonton, hadirin undangan yang berbahagia, kami selaku MC sekaligus pembawa acara malam hari ini, Bung Waridianto, mengaturkan selamat malam dan selamat menonton. Jakarta, hati pakai ini.
pangku sami supa supuk sukeng amirsani kesanian kita seni jawa timur karya baru ingat nami betul puri macam kata nanti pangeni bangun pimpinan ini cakaman koordinatore thank you.
Thank you.
Domakul garap sawah tanah subur yo padha kumpul aja waga parang andur pekarangan tegalan buronan sawah yen wis panenan kanggo mangan turatura padha macul garap sawah tanah subur yo padha kumpul aja waga parang nandur pekarangan tegalan buronan sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura Yeah.
dengan asam kecut sambel kemangi mangane bubar nyamut jawi senajan laune tempe yen sehat Bonono desa nyatane ayam tentrem kumpul sakeluarga aku nrimo watone pokok seger waras no kanggo ngragati sawah kanggo toko pepet lan rabuke mangan saben dinane saka sambel kemangi dan wakar kosa urip rapi samulya kodangane rama lan ibune sregepo nyambut gawe aja lali marang gustine
podo maju garap sawatana subur yo podo kumpul ojo waga barang nandur pekarangan tegalan buronan sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura kusing rewangi suka dipepeti karepek orang lali ngomong kabe mati tanah kita pancen los ini rasa berkai yo podo macul garap sawah timen supur yo podo kumpul bebarengan podo nandur pekarangan tekalan ukoning sawah yen pepanenan kanggo mangan tura-tura aku sing rewangi sekat tipe iki pansen lo sinawe yen dadi persuti tansah berkah galan ugonan sawah yoyo yen wis panenan tinggal pangan tura-tura aku sing rewangi suka tipe peti arep orang lali omong kape mati sinawe yang tadi bersuti yang sebergai yo podo macul garap sawah penang super yo podo ngumpul nganandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo yen panenan tinggal pangan tura-tura suka tipe peti rapi merah lali ngomong kape mati tanah kita iki pansen lo sinawe yang tadi bersuti tansah berkait
Yo podo macul gara sawah peneng subur. Yo podo ngumpul odo waka barangan andu. Pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo. Yen we panenan dinggo pangan turah-turah. Nyake sing rewangi suka tipe putih arep pangeran lali omong kape mati tanah kita iki Cinawe ya tadi tersuti masih bergai. Ayo be, metua be. Yo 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 podo macul garap sawah peneng supur. Yo padha ngumpul aja wekah parangan andur. Ing pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo. Yen we panenan tinggo pangan turah-turah. Sepurane ya, iki mau gak adang. Gak adang sawah. Lho, ana wesu e. Iya,
ya. Wes, saiki kon gowo apa? Bojo mlesu. Saman nesu. Yo. Temen sampean gak gendakan mbek Eni. Babar pisan gak. Lah iki mau? Lho, sampe Eni? Saking kumang nolong. Pincang soalnya, bojo niku mang kena paku. Kula critane. Ya syukur, syukur nek kena paku. Wes. Lesu. Lesu he. Tak cengkali gae. Sementara. Ya wis, gak apa-apa masih main tengah kali kok gempong ya Pak Tawis. Ayo kene. Sementara. Dicekel banyu ya. Ayo sing ngombo. Ayo terus sing ngombo. Pak Maren. Arek. Percaya aku. Ayo to mangi yo arek. Masih sungkono takonono gempoe banyu arek kene. Wis. Sungkono ku sapa? Ya mbok wong kene ngono lho. Warak-warake banyune isih. Isih. Suwe gak ono. Yo situhe. Warak Dik. Jarene, jarene Mbah Nemburi ku mau. Kon kon jebone cikali. Aku percaya balik kon. Senajan gak mangan sego. Aku wis warak. Yo wes saya ngambek gawe arep. Warak-warake banyu tapi ne, Dik. Lah terus rasane payu-payu. Lho, ya cengkalan. Masuk kanggo apa? Yo, tak kandhani. Aku mau liwat kebon. Ana gedang solo. Hei, gedang wito, Mbak Dik. Yo. Heh. Tandurane wito iku. Wito sapa? Yo sempung wito kuno lho, sebelah lho. Tandur sebelah. Oh, ya, tandurane wito. Iya. Sampai menengah mau tak utekno sito. Padha macul
garap sawah peneng subur yo padha ngumpul aja weka parangan andur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo yen we panenan tinggal pang kita iki pansen lo sinawe yen tadi bersuti tansah bergayi yo padha macul garap sawah peneng subur yo padha ngumpul aja weka perangan andur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo yen we panenan tinggal pangan tura-tura aku sing rewangi suka iki pansin lo sinawe yen tadi bersuti tansah bergayi yo padha macul garap sawah peneng subur yo padha ngumpul aja weka perangan andur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo yen we panenan tinggal pangan tura-tura aku sing rewangi suka tiba iki pansin lo sinawe yen tadi bersuti tansah bergayi yo padha macul garap sawah peneng subur yo padha ngumpul aja weka parangan andur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo yen we panenan tinggal pangan tura-tura aku sing rewangi suka tiba sinawe yen tadi bersuti tansah bergayi yo padha macul garap sawah peneng subur yo padha ngumpul aja weka parangan andur pekarangan tegalan uga nang sawah yo yo yen we panenan tinggal pangan tura-tura aku sing rewangi
podo macul ngarap Jawa pinang supor yo podo ngumpul ojo weka barengan andur ing bekarangan Tegalan muga nang sawah yo yo yen we panenan kanggo pangan turah-turah aku sing rewangi suka tipe bukti arep ora lali omong kape mati tanah kita iki Katri, kepat luar.